lang rami waning kang pasangga kuanyar manreng goruning puri halep ingkang umat Mas bermuruping langit sebet jar katalika wau sang katong sampun kundur anggedaton tindaknya lengkah-lengkah lir singa lupa lembean merak kasinter yak gajah muling satindak mandhek sapecak tumoleh ing cepoh mengenget ingkang kadawaken mungguing pasilakan sigra kendel wonten ing sak ngarsaning gapura dana mertapa sawetawis amirsani dhateng upara rengganing gapura ing pengajap pinangka kagem mlipuring penggalih Parawa madya wusana nggih nyamirsani dhateng upara rengganing gapura sigra sang katong marintah dhateng emban kang nderek kinen mlebet dhateng kedaton unjuk uninga dhateng sang ratu lamun sang katong ngrasa kundur anggedaton ingkang pinatah sigra lumengser saking pasian manjing jero kedaton sinigek kang lumawat nengna kang kinocap ing mangke datan kadi wonten ing sak ngajenging pari parasdya sang ratu Banowati pinarak lenggah kahadep sangya para yenya dandrane kaya pandam ingkang kintir ing warih
ingkang pinarak wonten ing sangajenging kori parasdya. Nenggih menika ta warnane Prameswarinata putri saking tlatah Madras. Inggih saking negari Mandaraka. Atmajaning Prabu Salya ingkang angka 3. Sesilih Sang Ratu Banuwati. Ya Dewi Banawati, ya Dewi Tanowati. Mila hawasta Dewi Banawati, Banawati Tanowati. Ingkang mengku werdi cahyane Sang Dewi yen Candra kaya sarating toya. Wanita endahing warna turta karengga busana eling-eling atmajaning Nalendra kagarwing ratu mila kasut kaunang-unang dadya panjanging kidung. Prameswari Ngastina galak ulat raga karuna sak solahe patut. Dasar salira jenar ambeng lekeris. Mestaka sedengah maesan rikma mengembang takung tetep atap Lirtinata. Hati-hati sinomyamitis panjerah palarapan nyela cendani karna dengan jamur kuping kilingan hanak pak palu sogoan kaya pinatut idepe tumengeng tawang. Timba nanggas pisan kasambungan bayu kaya pinulas. Netra blalak bawang sebungkul pangarasan ramping wangi nyangkal putung pasulir pinatut grana ngrungih latinya manggis karengat. Waja petak rintip lir tirta tumetes jonggo sengang ngelung gadung dodo wican pamidangane Raji Mas. Pambayen hangin yudin bayu katengaran sang astaning dewa gading tari jinemucuk Tanjung. Lambung hanawon kemit cetek mung ngapocong sedulur pinatut pupu hamo kang gangsir jajeng pulir cupu manik. Garis lurus turut amrit kempol kial ngemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bundelir jinongko. Telapahan ngamparan gading dari jitur jempol kaya ndas ulo lariangon. Yen mesem pait madu pinaswiko. Lamun to Cinandra kurang candra luwih warna, ora mantra-mantra titah yayah widadaringe Jawantah. Kagarwa dening Prabu Duryudana peputra kalih parandene dereng nate karengen labet Sang Ratu saged angladosi menapa sakarsanipun ingkang ngraka. Nalika lenggah sinambi amir sani gebyakaning para bedhaya marang Srimpi. Rampunging beksa suwuing gending sigra sawaning emban. Atur wening lamun to sang katong rasa kundrang raton. Daya-daya Sang Ratu Banawati nyawisaken tirta sindustaman kang winadahan sangku. Amapak dhateng kundri punika ngraka wondene Skarsaman pinangka amiji dhateng ampianing sang katong. Sang ya para bandatan kantun miring dhateng tindak ing Sang Ratu Banawati.
lang indriya mangun kong kanduan rimang Kilwan sekar ika tataman arepat Reh nyo balikan cono Sopo pranani pawanataring kang Ora mutiara hararas Nyamara nilabra Pani pager tunjung nyomanten lemah muntap pintening gapura maca winten Iwang Surya katon hujwala Kawon dereng dangu sakunduripun paduka ingkang sinuwun. Kula ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk wonten ing sahandhaping pepada. Ratu wis ndak tampa banget penerimaku sira ngaturake pangabekti pangestuku tanpa nono Ratu. Kawula nuwun inggih kacacu ing tangan kekalih kapundi wonten staka mugi dadosa jimat paripih. Ngantos sartawis dangu paduka wonten madyan ing paciwakan menapa ingkang dipun penggalih bilih ingkang garwa dipun paringaken nderek midhangetaken mugi tumuli keparenga sinuwun paring jawuh dumateng ingkang garwa
Ratu ingkang ndak penggalih ana ing pasiwakan sepisan. Bab kahananing praja Ngastina ingkang ketaman pagebluk mayang ukara. Larang sandang lan pangan keh kawula kang lara esuk sun nukaning layon. Nalika semana bapa Durna paring dawuh mentas nampa wangsiting dewa. Ngastina ora bakal waluya jati kateman nirmala. Menawa pun kakang ora bisa mboyong putri saka ing kraton Slagayama. Atmajaning Prabu Janin Raja ingkang asesilih Dewi Kuntul sinanten. Menawi ngeten sinuwun badhe palakrama dawuh kalian putri saking nagari Slagayama patobat. Menawi ngeten kula nderek bingah dene paduka kagungan kerkat badhe palakrama malih wonten ingkang ringkang ladosi kula kaliyan paduka ingkang sinuwun. Monggo dhisik. Aja kleru penampa. Babar pisan rasaku ora tak iseni kepengin bakal wayuh. Marga miturut kahanan pun kakang iki ora kuat wayuh. Ngladeni siji wae kuwalan tumraping pun kakang. Mula pun kakang ora pisan-pisan bakal wayuh. Cukup pun kakang momong karo Yayi Ratu sak jelehku. Ora bakal aku ngiwa maneh. Marga apa sing tak golek wis ketemu kabeh. Yayi Ratu bisa ngladeni apa sak kersaning pun kakang ya lair ya batine. Ora ana wanita kaya Yayi Ratu bisa momong karo wong lanang. Bisa ngreksa karo asmaning wong lanang. Mula aku ya kudu nimbangi apa kang dadi prastiyaning Yayi Ratu. Lah lajeng kados pundi? Dina iki ingkang kepareng mundhut garwa malah kengrama sesembahanku. Bapa Begawan Durna ingkang bakal mundhut garwa. Patobat bocamban. Kula mesti arep duwe gawe bocamban, Bapa Durna arep palakrama. Lae. Kurang oleh nandur dosa. Wis sepuh barang kok ora nyuwun ngapura jerabi wae. Karo sing kari iki wis padutan loro arep enek-enek. Rumangsaku ki bareng gamelane kerep kanggo kok. Ora njaluk ngapura karo sing gawe urip. Layak to dandanane iki. Ngalahke karo cah enam-enam to. Sapa? Durna. Mbaya wis ben. Saiki rada nganggo godhek sithik kok nggih, Gawan Durna. Abene mlundi saiki jane ora setelikan ora gelem. Ya ngarep ngenomke jaman kok ya. Tobat. Njaluk cendak umure Begawan Durna ya. Sanggire wis entek gonge rak lagi krasa. Apa Begawan Durna iki duwe gamelan? Duwe. Malah saiki iki kajaba mendhita rak ya nyambi to. Nampa pesenan-pesenan ngono kuwi. Kira bara iki dinggo ngewur-wuri nang anak putune. Ndek ben tuku Yamaha bebek iki tak kira nek dinggo Durna dhewe. Didol nggo rabi neh to. Ya wis ben witekno wong senengane mung kari kuwi kok. Nanging kula nderek bingah sanget dene Bapa Durna sampun kepareng minangkan libadhe garwa kalian putri saking Slagayama. Lan kowe aja kleru tampa. Bapa Durna palakrama kuwi ora kanggo nuruti nepsu. Bapa Durna kuwi pendhita nuwih. Sekabehing putri sing dikarepake iki putri mawa wigati. Dadi aja. Kuwi nggih kados pundi? Aja dikira yen kuwi nuruti nepsu. Nuwun nggih kula piyambak nggih mboten badhe maiben. Awit Bapa Durna menika pandhita ingkang linangkung. Iya. Iki ya putri Wahyu sabab Dewi Kuntul sinanten putri saka ing kraton Slagayama majaning Prabu Janin Raja kuwi nunggayoni karo Wahyu Pulgalaras. Dadi yen bisa nggarwa Dewi Kuntul sinanten kuwi padha karo bisa
Garwa Wahyu Purbalaras. Batu. Bocah mban kula jebul Putri Wahyu bocah mban. Ngaten nuwun inggih. Sinuwun kula nderek bingah menawi Bapa Durna. Sampun kepareng minang kami dados keparing pun sinuwun. Malah dina iki Bapa Durna wis jengkar saka praja. Sarimbit karo Koko Prabu Basukarna. Awit Prabu Janinraja Darbiatmaja kuwi cacayana 5. Ingkang pembayun Dewi Kunto sinanten ingkang papat kuwi lanang. Ya anak papat kuwi mau kang anakake sayembara perang. Sapa kang bisa ngasorake putrane papat kuwi mau? Ing kono bakal kasembadan boyong Dewi Kunto sinanten. Kawula niki. Mula ratu dina iki ayo ndak kanthi manjing sanggar pamujan. Nyuwun marang Kyat Kang Maha Agung. Muga lebda ing karyanipun Bapa Durna bakal nggarwa Dewi Kunto sinanten. Menapa boten kepareng kula dherekaken manjing dhateng sasana Ndrawina. Sawetara wektu iki pun Kakang ora ngersakake dahar dhisik. Menawa durung nyemurumpi Bapa Durna kundur tekanten asta karo Dewi Kunto sinanten. Nuwun gimlangaken boten langkung namung estokaken dawuh sawali kula dherekaken sinuwun. Kelak mulat leretate tambarong kang pamulu halus manis mawakung sembodo geng hatetet mondorangkong aku rehpan satya pantes malakong anakku bocah ayu, anakku bocah wedok sing lemu dhewe nduk bandi ngger. Aku ki nek krungu jenengku ki ra isin kae yo. Tak isin piye? Jeneng sing apik wae ora kurang aku ki wong wedok kok jenengku lanang. Lara-lara atiku yung kancaku padha jeneng Ningsih, padha jeneng Diah, bangsa jeneng Tin, Uwin, lah kok aku Bandi. Anakku nggen, kowe aja lara atimu ya nduk. Tunggalmu ki ora mung siji kowe. Yen anakku kuwi kabeh cacahe ana 5 ning sing urip mung kowe dhewe. Wiwit anakku sing angka 1, 2, 3 tekan 4 padha mati. 2, 3 tekan 4 padha mati. Rumangsa keduwung rasane ngatiku aku njur diparingi keterangan karo wong tuwa yen
semongso-mongso duwe anak meneh kon jenengke lanang. Nalika jaman kuwi ana kandutan kuwi wis diwenehi jeneng karo wong tuwa. Karep ben santosa uripe kon jenengke Bandi. Bandi ki jeneng sing lobok lho, Nduk. Ngono to ya. Dadi aja kok aku tok kira ora ngejeni karo kowe iki ora. Mengko gampang nek pancen wis mulya uripmu saling jeneng sakarepmu. Margo saiki iki ya ora kurang ning desa jenenge Miyeme bareng ning kutha. Ganti jeneng Widyastuti ngono kuwi ya enek. Jane ya mung Miyem jane. Ning wong pancen kemajuan, kowe iso ya ganti ya sakarepmu weton urip. Wah ngono. Mula ya ndi? Kowe aja perlu gelo atimu. Ya nek ngono sing dikarepke aku ya bisa nampa ya. Wong tuwa jeneng anak ki mengko karep kok nggih. Iya. Watake jeneng Bandi ki ora lalen. Iya, kajabane ora dikandhani lah kuwi kok. Iya, Yung. Yen ngono tak estokke dawe Biyung. Aku jenengku Bandi alias Tantinah. Nah, kena. Entuk wae nitik karo kahananmu kuwi wis persis nek kowe nganggo alias Tantinah ngono. Iya. Marga jeneng Tantinah ki watake laris. Sapa-sapa nggunakake nggih. Ini malah mesake sing lanang wis ora tau dipethuki. Mujur kon ngeterke, aku rak nyawang ki rak sedih ae. Lawitene wong pancen goleke anak kok ya. Iya iya. Ngene ya nduk iki mumpung wis rampung kewajibane awake dhewe nggone ngadhep sinuwun. Ana kalodangan sawetara ya padha ngaturake panglipur penggalih sawetara nduk. Ngono ya. Aku ya wis ora krungu suaramu kok nggih. Sampeyan ngersake apa? Coba nduk aku wah ana lagon sepadha wae. Lagon apa? Sinom Parijata larase Slendra patete nenem. Iya. Rungokno yang tak aturke Sinom Parijata. Coba suarane Bandi anakku wedok kaya ngopo. Kaya napik ora bakal prei kaya ana ngomah ki mesti arang-arang, Nduk. Mirengno yo.
yen suaramu jek popok kaya ngono wae mesti ndang gelis dadi omahmu, Nduk. Tenane ya, wis aja kuwatir. Sak sinom ki traso sak omah wis teko kok nggih. Wah, seneng ya yang dadi wong seni. Nek payu. Mula ya ngewuhke kok wong seni nggih. Nek urung ketok ngono ki direwangi kungkum nganti medhok. Direwangi nyekar-nyekar nyang dindi. Nek wis payu kuwi le ngreksa kepayane kuwi lho, Nduk, kudu diajeki cara bumbune ngono ora kena diowahi. Sinartan watak sabar darana, aja sok kulino nyacat marang liyan. Sing semrambah karo sesama. Iya, Yung, iya. Suaramu apik tenan kok, Nggir. Iya. Kowe aja kesiwen nggonmu dadi randha ndang tak rabekke ya, Nduk. Marga nata tembungan kuat randane ora kuat cobane ngono kae ya, Nggir. Akeh wong lanang sing lamar aku ning sajake tak tintingi urung ana sing cocok karo karepku kok ya. Lah kowe iki milih wong lanang sing kaya ngapa? Apa sing gedhe dhuwur? Apa sing cendhek cilik? Nek sing gedhe dhuwur sing ngegong kae. Gedhe dhuwur gagah prakosa kukuh sak barang kabehe. Nek sing cendhek cilik sing gerong kuwi enek salah siji. Wase kowe golek sing pelen apa sing belo? Kaya kebu pelen. Pelen ki rak tiron. Saja caturan aku ya mung menehi wawasan kok nggih. Aku ki kepengin duwe bojo wong seni ning senine kuwi ora dienggo makarti dadi mung dienggo samben. Jibaku ki wis ana sing kena kanggo golek pangupa jiwa. Dadi seni ki mung dienggo kesenengan. Enek ngger. Sayane malah urung rabi tak omongi. Apa ya isih Joko. Mbok nganti tuwa ya tetep Joko. Sing endi? Sing sok nyanggone dhewe kae lho. Sing sok nggawa jeep. Kae, lah nek kae aku rada mathuk. Ning aku paten ana sik. Piye to? Kae calon pakmu ki. Wo, malah sing di-share kowe. Jane ya tak tokke kowe ning malah milih sing tuwek-tuwek timbang sing enom kok. Kuku sing dupa kumelun ngening kentias sang apake kawangku sagung jajahan nanging sanget angikipi pangreksikane putra kang anjok saking wiyati tan kinocap sang nata nggih manjing jroning sanggar pamujan nengna kawuwusa ing mangke datan kaya miyos sing rekrana patih Harya Sang Kuning awe sagung para Kurawa mlabar Cinandra kaya ora ping Jalanidi. Kandhane kang sekar kagum lan kambang lan
Jauhan. Tumawur mangawura-wura-wurahan pengaraning hajurit kong makuru kong tetek kaya putula Wara pandriting kurangga esti nyuwang dwaca kang kekiter kata ingkang dwaca lelayu sepit Man hari bertoman, man sengkuni bertiwan. Paman ingkang celak lenggahipun kalian Koko Prabu tebih ngen kula ngabiyantara lo. Kula ngaturaken Herminakata man Hertoya minolam kata pangucap. Kados ulam kesrambaing donya penuh wis kula nungsung kabar man. Kula aturi njara kananing putra Jingandika kula panenggak Kurawa. Satriya Banjar Junut Dursasana man. Lelah baca jauh man. Kula aturi blabane putra Jingandika lajur megati lah man. Sisih man. Mari kecut man. Lah ya jauh kaya diukum ana Pak kula. Wah, betul kita ngambutak men purun kula Mas. Kula jadi megati lah ya jauh lah Mas. Mas, mana dia? Nadyan kula cemadhong katerangan paman. Menapa wigato sing pasewakan keparenga mbabari putra Jingandika kula pun Kartomarma. Kula inggih nyadong dawuh paman. Kula aturi mbabari putra Jingandika kula pun Bambang Suwatama. Man senguni kula nyadong dawuh menapa Windarti. Wanda iki nek kaya uceng linggene ora cedhak moh.
pawitamu ki ya apa mung sak nyitraksi wae kok. Mula mawas diri iki perlu ya, Ngger. Apa peh dapukmu ngrebab ngono kuwi ya. Mung pocokan kok lekmu. Kayak anu napa pengalaman man? Iya. Ya wis ora susah kowe matur, kowe yen kancane nyang melu nyang ngono wae. Ono menapa jangkep man? Iya, komplit. Wase wis dadi nunggal sak warga iki ya kudu mangkat. Ora ketang bagian monggo apa ning butuhe kowe mangkat. Iya kan? Ya mung nek numpak ki kancane kudu didelok dhisik. Sing kira-kira penting kuwi diwene. Iya kan? Iya. Ulup turut sasana. Kula wonten dawuh kan. Nimbali dateng ke putra Duryasana lho. Ingkang rinumpaka ing pasewakan mung kajaba rusak ing negara Ngastina. Lho. Ngastina risak lho, Pak. Lah iki genah nek kurang pamarsudimu tumrap para kawulamu. Ketitik ing ngatasin negarane rusak nganti kowe ora ngerti. Dadi nek ngono kowe iki mung kena ditegesake dung we. Bedudung awake dhewe ning ora weruh karo liyane, nyatane kowe ora mawas karo kahanan. Nggih, Wan. Lah telo saling niku nek mikir kalih butuh ing kanca niku malah boten kecukupan awake dhewe. Lah wong pripun kaya Durmagati niku pathokane niku ndi le ana. Monggo Durmagati niku mboten tau ana. Remuk le ana niki njagake mawon. Mula napa tau kula sugih nek tenggen kula niku. Ampun dhewe ngetoke puyer niku cakake mboten ajeng kula sugih cekae. Mung kula pamerin ndok. Kepeksa kula jupuk manan dandok niku. Lah kowe aja tak kulinakake kaya ngono kuwi. Tumrap suguhan iki ora bab perkara apa-apa. Iki kanggo ngurmati tandha tresna. Lah nek sugih mara mawon niku. Marak kuwi napa kulinane ngoten niku. Kulinane ngemat-mat nek cara ngen niku mboten enten ngemat-mate kaya ngoten niku. Citraksi barang niku anggere tangi turu kudu para wis dikuku panduk. Mboten cara ngen kaya ngoten niku. Gelem ya banyu kendi mboten gelem nggih mumpun. Ya wis sak karepmu yen kowe iso nglakoni kaya ngono ya mesti gelis sugih. Oh nggih. Lha golek ya diwangi melek. Awake mung kari mulak-muluk mawon kula niki. Ya sak karep marga ya wis kondang utilmu kok. Mula ya kowe iki apa-apa duwe sebab util kowe iki. Ora diwangi util ya ora cukup uripe. Beda kali sing nampa blanja-blanja niku kena habensasi mesti entuk. Arek kaya kula niki coba pripun? Iya pancen kowe kuwi wong sing luwes banget ing bab pegawean. Lah nggih. Lah iki wis ana keterangan saka Gusti Kang Hakarya Jagat metu marganing wangsit kang winangsit Kang Rama Sokalima. Wangsite pripun? Mesti ora bakal laluya jati kateman Nirmala menawa anak Prabu ora bisa mboyong Wahyu Purbalaras. Wah, Wahyu melih niki. Ya pancen mengkono, pancen iki usume lagi Wahyu. Wah, para mangsa kuwi Wahyu kok akeh men sakniki niku. Dhisik sak ngerti kula niku Wahyu niku mung siji, Makutarama, loro cakrane ngrat niku. Sakniki kok nglemburah Wahyu kok ngendi-endi enten niku. Dek iki kok nggih kepethuk kalih Durmagati ngepit goncengke Wahyu. Niki kok lagi ajeng golek kok, Mas. Ngetan karo nggo caping. Wah, tekan iki kok Wahyune pun ilang. Pun ketoprak sakniki. Kayak Wahyu tilas mbakyumu kene. Keparat. Duwe simpenan siji kok dirayah Durmagati. Aku kok aneh-aneh kurang ajar. Awite napa gelem pripun lho.
Ayo. Wah, gini ku malah kula terus melarat entek-entek aku, Mas. Kula titeni. Ayo, mula cetok pindho. Wahyu Purbalaras. Iya pancen mengkono. Mudune enten pundi? Miturut keterangan wektu iki Wahyu wis tumurun ana Ngarajapada cumandha ana ing Kraton Slagayama. Lah lek tenan sampun. Apa niku gan kula kriyen niku, Mas. Zaman kula teng Adiraja niku ten Slagayama niku kula kriyen. Pengen gudang kapuk. Oh, kula kali kanca-kanca punika kula pun. Sampeyan ngasuh to, Dek Bet? Aku lalu. Aku betul melu to ya, Mas. Iya. Kali Mbah Durna, Dek Bet. Iya, ngene ya. Ning rumangsamu Slagayama ki ngendi? Lah, ayo to Wonogiri ta to. Kae rak kampung wong iki praja. Praja. Praja Slagayama ana kang jumeneng nata jejuluk Prabu Janenraja. Iku Darbiatmaja cacahe 5, kang mijil pembayun putri sesilih Dewi Kuntul Sinanten. Wah, nggih lajeng Wahyu Purbalaras nunggayoni karo Dewi Kuntul Sinanten. Sapa kang bisa mboyong Dewi Kuntul Sinanten gedene bisa nggarwa iku padha karo wis bisa mengku Wahyu Purbalaras. Wah, gampil sanget, Man. Dadi sampun ya anak ratu dipelamar raja niku sok mesti dipun paringaken. Lah iki sing angel ana kene sabab Kengraka ora kersa palakrama. Ora kersa wanyuh. Wah, nggih, panjenengan kuwatake Koko Prabu niku mboten beda kula. Kula niku nek pun gelem ngandhami putri nggih siji. Mboten kok loro niku mboten. Margi nek jeneng rabi loro niku malah padha karo goleke mungsuh. Lah wong pancen penemu ki akeh ya ora beda cacahe wong iki kok nggih. Penemumu ngono ya kena ning ya ana penemu liya. Ana putri kang diwayuh gelem sabab ora rekoso uripe ana sing ngladeni iku ya ana penemu ngono kuwi. Anggene wong kakek niku wong wadon niku watake malak. Dadi mboten gampang kan digempil dening liyan niku watake wadon. Nek lanang niku watake murka. Eneng kurang ana. Sugih kurang sugih niku watake. Watak kaya ngono iki mau kena dipepor dening panarima. Yen pancen lambaran panarima ora bakal ngongso-ngso. Oh nggih. Lajeng Koko Prabu betul krasa terus sinten iki? Lah iki ana sing kepareng makili nggih. Sinten? Yaiku Mbah Nesokalima. Wah, Mbah Durna. Iya. Walawan Bapak Durna sing rabi sing dirabekke napane. Ambekan wis melar mingkus. Man. Ana sing rabi niku pripun napa kira-kira mboten nyebut le wedok liya mengki. Kowe ora kena ngina karo Kakang Durna. Apa kowe ngerti gebungane Kakang Sukalima? Ambak piyayi sepuh nanging yekti Kakang Sukalima ki yen tak sawang uripe kaya tanggal. Yen tanggal nom ketok melu nom. Yen tanggal tuwa ketok tuwa. Ning aku ngerti. Tumuwane Kakang Durna ki nek wis madeg dadi guru diadhep murid iki jan ketok tuwek tenan. Ning yen pangalumrah ngene iki yen ora ana perlu apa-apa kuwi mung kari manut lakuning tanggal. Kali wile wong iki balik dulu iki duwe cepeng kok, Mas. Apa iya? Nggih, weh pripun to? Pun duwe obat dhewe balik dulu niku. Mila mboten kena disuwa-wa balik dulu niku. Ora ngono saranane ya. Wah, pripun to seminggu pisan niku mesti dari ulam segawon niku kok balik dulu niku. Mula nggih. Gereng mawon. Ya syukur. Lah wektu iki ora kena mancah kulup. Kinen padha nderek jengkaring Kengraka ngawangga nggone bakal mupu sayembaraning putra saka ing Slagayama. Nggih. Menawi sampun dados kerampungan mboten langkung kula ngestuaken dawuh. Kartomarma nuwun wonten dawuh. Kuwi ya aja keri. Nuwun inggih ngestuaken dawuh. Swatama nuwun wonten dawuh. Aja srek atimu nggih aja gelo wong tuamu bakal palakrama. Mboten menapa-menapa. Awit menika kangge kebetahaning negari. Iya pancen bener. Iki kanggo keperluaning praja kula nok-nok. Dina iki paro dadi loro nggih.
sing separo nyandang prajurit kang separo nyandang pengiring penanten. Wis agel dawuh. Swatama metu njaba. Marintahna bocah carangan sora genen stabilan perang tandang jaga bila rajek wesi Singonegara. Pedang abang kinan ngarangi bedil buntet kinan ngorok itu mbak potol kinan nyalini kalonokno ulin. Dawono bocah Sumontali kinan ngababai titianing para satriya. Lan Abdi Rata Wijaya tumuli dawuhana nyawisake rata kancana pinangka titianing sang penganten. Kalonokno ulin iki. Lan natapo tengara bendhe kaping 3 kulup pisan tandha dandan pindho ngumpul ping 3 bodho nuwun paramadal pasuwanan. Tansah nembah kang piniji Sang Swatama sikra medal undang wadya pala mangku rumahat kang para wadya anampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendi beda wis rampung Sang Swatama ngenya dawuh mring prawadya pala Wastinata lan katiti daya nuwun paramatur kaliyan paman patih Swanci Badha mboten ngujiwani sampun samapta ing ganti sawega ing diri para wadya bala iya syukur sekedhi jemurung Nglup Swatama mara sira ndhisik ana dadi wedananing laku nuwun keparamadal hangurmiyini enjing bidal kumuruh saking nagri Ngastina ingkang Palakaswa Prabu sananira ler surya wedalira saking Jalaniti ngarasa madangi jagat tuk mungup-mungup aneng sapu ing wukir merapak bang semirat kena soroting surya mega lan gunung